terbantu Epic. Puskesmas ki cepet. Yo. Iki kaya Metal Bat Hero ne iki lho, Gun Saitama ya lho. Saya nganggo baseball lho iki. Abit. Alah. Boleh. Sing tak sapa? Alah. Cuma saya terus. Alah. Oke. Alah, baci. Oke, De Marsal ya. Bala. So battle in 30 seconds. Mister Wela. Wei wei. Ngapa jen? Wah, padahal mau ngusah asik, tak lega.